kok pojok ini ya. Wah, mending lho ya. Lampu tangin meniu tarianmu gemulai, jadilah cantik merdu aksi penuh cinta. Malam sunyi terasa reok bersinar terang. Kene loro kae edrek jatil gedhi-gedhi. Basa adewe sing bintang tamu. Lah kok disuguhi jatil kaya bodrek menika. Aku wis kudu tak ulu gawe gedang. Tapi lah iki ngono generasine adewe. Generasi yo mengkae. Tapi jajal to mbok kowe. Aku iki kalah. Pirang-pirang seret iki kene. Heeh. Kowe nek cara jadwal iki milih sing endi? Yo ora oleh milih to, kok arek maju dhewe sapa ngono. Oh ngono. Ngono. Jajal buktekno kok sing maju endi? Ya. Yo, iki kadung apik-apik lho kene iki. Jadi le lokale istimewa kabeh. Kuwi iki. Thank you.
Nduk Cahayu wong loro. Iki apenake dhewe mantuk ayo sesuk sekolah esuk kok ayo. Sesuk minggu. Pokoke menang aku kok. Sesuk minggu. Hah? Minggu. Lho, la iki bocah loro iki sesuk malah jadwale kra kira ah. Sekolah dinia. Kowe karepmu dhewe. Aku kok kalah pirang-pirang seret ning kowe bangga. Jane nek putih ya putih aku. Neng aku ini ngur kalahnya sih tok. Apa? Kue ini jane ya putih tapi putih ngedep. Orang aku cara kue malu bingung aja yuk. Lah mau nombia nih. Lah kue ini ada mau kemelitim pun dek. Anu mantuk mereka nge. Nah anu bu, mi ono se bu, ini bu. Gue ngawur. Wah aku neke-neke sepisan terpesona karo sing asmine asmone Mbah Lurah Siswandi. Ndi wong? Napa ndi kok? Ya Allah. Jan piantune gagah gedhe dhuwur. Heeh. Mbah Siswandi menika nek cara nek ku ngoceki. Nuwun jalu Mbah Lurah nggih. Siswandi. Heeh. Siswa kuwi sangga tembung siswa ki rak murid. Ya. Murid kuwi sekolah utawa kewajibane sinau. Menika Mbah Lurah sampun ngecakne dadi siswa menika sinau terus. Iki dadi lurah sok mben Oktober kuwi arep macung dadi DPR. Besok dilantik. Oh, becik dilantik. Ya Allah lah tibake wis dadi to, Kang. Besok dilantik. Lah ngantine ra WA aku. Oh ya WA aku ganti. Ya ya ya. Kuwi lak wis terbukti dek piantune menika pengin masyarakat kene iki padha makmur. Ya. Dadi menika sekolahe nggih dhuwur. Ngejar cita-citane. Ya. Saiki karek endi? Endi menika saka tembung endi? Endi ya, Bu? Endi sawerane Mbak Lurah? Ya ampun. Eh. Drakian. Guyan-guyan Mbak Lurah. Guyan Mbak Lurah. Lah ngono kuwi Mbak Lurah iki terus aku ora penak to Mbak Lurah ya Allah. Loh, lah Mbak Lurah iki. Eleh-eleh. Wis lu main asto. Wis salah iki. Wong ngoten. Wong nggih nggih nggih. Kuwi niki kula niki. Loh tak kira kok bene teng kula niku. Mau. Jadile di absen menika Mbah Siswandi menika pengen delok jadile sitok-sitok. Rene yo baris. Ayo ndang. Ndang iso apa? Siap. Bare pandang. Ndak tok. Kabeh kabeh. Jejer. Lah iki mbahasanu banter dhewe iki. Ngarep dhewe kok. Let. Andene ngedrek aku nge kaya dolanan arep entek batu nih gak iya ya ora iya gak usah ngerti ijo-ijo ngarep dewe ya kan ayo kowe bareng aku bareng lah kowe iya bareng eh kaya sing lor iki ngantri apa aja nih sembako sangat betul ya iki piye terusane? Iki piye? Dan terusane kok nggon terusan. Lah iki, hah? Kowe nek ngene sing ngejak sapa? Kowe. Ya selawe susuk selawe susuk selawe. Lah bensin ya melu aku. Iya. Lah iya to susuk selawe. Ya, lumayan. Eh, kowe dingin diutangne aku. Piye? Piro bakso? Piro? Lah aku dingin tak piro, kowe karek ngeping nih patang mangkok. Ya wis 50.000. Ya terus suruh banyune tak piro? Oh ya arak-arak dingin ya. Iya, 50.000. Berarti lunas ya. Malah tibake nggih kalah lecet kula niku. Gak arep seneng aku. Paling ndak didongakne to masyarakat kene iki ben piye. Larang aku iki. Ya iya nok. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sik. Nggih mugi-mugi warga masyarakat Bekare. Bekare. Mugi-mugi panjang umur. Amin. Sehat selalu. Amin. Barokah. Amin. Sing duwe utang yo bentang lunas ning yo. Amin. Patute yo utang nang ngono. Piye? Patute utang nang. Sing duwe utang nang lunas. Kono nek nyauri banter dhewe kelamun. Utange uga. Utange uga tak estu mumpung-mumpung kae. Aku tak njaluk sing gedhe iki. Iya, nggih. Sing kene lokalan kene. Iya. Iki wis apa iki kedaluwarsa iki lho.
Dina-dina wis nganggo. Saiki kelembokan. Kelembokan piye to? Kelembokan letak edrek nang arepku suarane iso obyok. Kelembokan ra kuat aku kuwi. Kowe ra kuat jalukmu sing ndi? Heh? Sing ndi jale? Sing dawa. Cilik. Kidul ya. Aja sing bodrek mau sing. Sing rada mrenene bodrek engko lho. Cilik ya. Cilik sing sedakep piye to? Cilik. Kuwi malah tampungan aku ane gedhi. Sing cilik. Dicupuk. Kelembokan barang. Lah nek iki aku malah tersinggung. Piye nek kleru. Lah ngedrek yo adoh menjane iki wedi apa gila ning aku. Gila yo wedi lah sini. Adohe sak depo kok. Lah iya sini yo karo kowe yo wedi yo gila. Tetep malah. Oh iya iki ngene mbok-mboke jatel iki. Kae loro pojokan ya. Wah mending lho kowe. Pilihan. Piye? Pilihan kae. Mbok jatel ta? Iya. Ora kurang. Masuk kae. Kuwi lho masuk. Nang aku sing ora mampu kuwi. Bedat. Tanggungane akeh. Ayo lanjut.
Thank you.